Iki loro kita eduduk kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak Sawa Pak Paiman? Pak Paiman. Kae iki gawene nang Bali. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah iya mak iki Pak panjenengan niku napa ya nganu kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Beh, aku ning ngene. Lah kok jenengan kok manuke malah arung payu aku. Angel ya Mbak, jenengan kersa napa weh aku ya ngono. Aja. Manuke jenengan wis ra iso manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Ya lanang kok. Lanang apa wedok? Ya bukteke. Hah? Eh, sing nembang mega kok dalange madhepe rene ya. Ayo aku arep ndelok, ora ndelok sampean aku ki. Aku ora ndelok mega. Nek mau aku sing nembang kok madhepe debok, terus saiki gawe mega sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono ki mergo angger sampean nembang terus tok galaki. Ora, tekne paling tegangane dadi pira mau? 260. Dadi madhepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak. Aku ki bisa alus bisa. Alusnya yo meng formalitas aslinya galak ya ta. Aku tergantung ke dalange lho aku biyen suwargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya apa meneh saiki. Lah iya mulane. Wong cilik tak ngono. Lah aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Wong cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja arep dudut keris barang iki ngapa? Tak benake iki lho tak golek ndel-ndel men ora. Oh, bayane ra umum. Sabar tok ah. Ora ngetake ngono kuwi tak bandemmu. Mbeng iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing laladan Yoki Dengkeng Wukirsari Mogiri. Heeh. Padukan Dengkeng Kelurahan Wukirsari Imogiri Bantul. Oh iya. Mula niku alhamdulillah bengi iki kanthi kahanan sing remenake ya. Wajan kabeh kanca-kanca kompak-kompak karang kuat lemacang aja. Pokoke sanggre lawe enak, wah enak tenan mau wajan. Enak tenan wis kanca, wis pokoke favorite kanca-kanca. Iya. Angger ana rambak kulit sapi, ha wis. Ngono kuwi Mas Moko langsung, wah utut nggon aku. Iya. Karang senengane dhewe-dhewe. Heeh, mulane kuwi. Iya. Alhamdulillah. Iya. Mengiki kanthi acara apa Mas? Iki acarane merti dusun empat padukuan. Empat padukuan kini ngantarane ya wis pisan ana Dengkeng. Terus Karang Talun kono. Udu. Karang Talun ki ora mung Karang Dewa tok, kene iki ana Karang Talun. Ngono iya. Terus padukuan Jatirejo. Sing keri dhewe padukuan Karangasem. Lambeng iki sing kajibah sing dadi tuan rumah merti dusun taun iki ana ing mapan ana ing padukuan Dengkeng. Heeh, jatahe padukuan Dengkeng. Bayo. Alhamdulillah. Posek, Mak. Janjane merti dusun iki sing kepiye? Ya kuwi naluri. Naluri? Iya. Naluri utawa adat istiadat sing wis turun temurun dilakoni saka para nenek moyang leluhur jaman dhisik. Ha iya mulane kuwi sing ora iso ilang selawase urip. Ya mung nderek njurung pamuji muga-muga kanthi anane merti dusun iki. Sri Semana Bumi sing mapan ana ing bumi kene tansah semulur anggone ngayomi warga ning tlatah kene. Iya. Sartane Gusti Allah gampangke kabeh urusan. Iya. Kabeh kebutuhan kabeh urusane para warga iso digangsarke, dilancarke, ora ana alangan apa-apa ya Pakmu. Amin. Gangsar lancar ora ana alangan apa-apa. Iya, sumrambah mring kalurahan. Amin. Ya pancen sing dijaluk pamujine pancen ngono. Oh iya.
Lah iya makane yo awake dhewe yo nderek-nderek ndedonga jurung pamuji. Muga-muga para tani sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane tanem dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Panene apik kabeh. Amin. Ora ana sing song siji-siji yo. Amin sing disuwun ngono. Iya. Sing dadi pegawe PNS lan sak piturute muga-muga ya enggal mundhak derajat pangkate mundhak bayarane. Angger mundhak bayarane ngono kuwi setiap pedukuan arep rasulan mesti disokong. Iya. Mesti ana dana. Iya. Saka sing para-para pegawe-pegawe kuwi ayo mesti wae. Okeh pegawe ning kene iki okeh banget. Okeh banget tak terhitung. Iya. Iki masalah ing Gunung Kidul iki nggon aku kono lho. Iki panene wis panen pari. Iya. Mula kanca-kanca wiyaga, ya ora mung kanca-kanca wiyaga, warga ning kene ya. Misale kapan selo ya dolan ning dhuwur, dolan ning jeruk legi. Dolan ning unut. Mengko ora ketang ming sak gegem mengko bali tak gawani beras. Iya. Ya men ngrasake hasil ana ing bumi Gunung Kidul kana Mas. Ha iya, pancen kudu ngono. Iya. Mene wong ki ora ana enteke, mene wong ki ora ana kurange, ora lokak malah keporo kebak. Ha iya, kowe bojoku rak ya setuju to? Setuju. Nek aku cocok, aku ki ora tipe bojo sing cedhil ki ora. Ha iya, wis sampean pokoke kudu sing sip, pokoke sing kenceng anggone ibadah. Ha iya, pancen kudu ngono. Bengi ki akeh tenan buakul bakul ora sepene. Haah, didongake. Iya. Muga-muga ya lancar. Iki mau sore ya wis dipucuki. Sapa sing mucuki? Iki mau apa dalang cilik saka tlatah kene. Iya. Sok sinten wawasman ini kok, Mas? Sapa? Ega. Nah, Adi Mas Ega. Oh iya, Adi Mas Rega, oh ya karang kuping tuwek iki ora. Lah iya. Ya jan. Kuwi ora kupingmu sing sanglir ning pancen sing yoga kuwi dawa slambe ora ikhlas are ngomong ora ikhlas. Andekno nek maido bayaran kok kiyenge ra jamang. Mulane kuwi. Ya iya. ora masalah tak ujo ora tak ujo ning pancen aku berusaha membahagiakan. Oh ya pancen kudu ngono. Siap pokoke kanca-kanca arep nyate ya ayo nyate kabeh ora ngomongke siji lan sijine wis kabeh pokoke nom tua gede cilik ayo misalnya kapan arep dolan ngejak dolan ya ayo ning ya aja mung aku tok sing bayari kadang mengko misalnya ana sing lagi kebaten dinane ya Mbak Niken kuwi mesti njajake. Ha iya. Mulane ngono. Kabeh sinden semene kuwi wis tau njajake aku kabeh. Ha iya. Sing bar kepayon wayang urung njajake aku. Sopo ae Kang Masku? Kepek kae. Ha iya. Ya ora masalah. Awake dhewe ya tur panuwun karo penjane Pak Dukuh. Iya, sapa? Penjanipun Pak Nur Sidik. Ya, matur sembah nuwun sanget Pak Dukuh, sampun wah fasilitasipun luar biasa. Iya, matur panuwun uga kanggo para panitia sing pancen wah le mapake parkir pancen ya. Le profesional iki lho. Ngopo? Dalane iki nuwun sewu iki pas mepet. Le parkir wah jan iso profesional le ngatur parkir. Ha yo pancen yo terarah dan mesthine kompak. Wah jan yo karang taruna pemudane yo pancen guyub rukun kompak. Ha yo ki ana laser ngono wae. Ha yo wis kowe iki men kok ngurusi ora aku sok biasa nek mayang ngono kuwi ana sing nyoroti nggon kelir ngono kuwi biasa. Ha yo biasa kondisi nek ndelok wayang yo ngono kuwi. Ha yo nah aku mesti tak sorot ke kupinge dalange ngono. Lah ya mulane kuwi sok jahil kok aku kuwi ya iya. Aku nek ora ngisroh sak
wayangan ngono kuwi rasaku kok ora genep. Lah iya. Ning kapan-kapan kuwi mesti bakal dikisruh karo Wiyaga. Ya men. Aku mesti nek dikisruh Wiyaga mati tenanku dlang kudune ngono, malah mati tenanku tundlep ngono. Aku guru arep ning mburi kok arep muni singen kuwi arep ngono. Ayo ora genep. Kayo. Sekarang ya men aku ki gelem ngisro ning ora gelem dikisro. Ayo. Ya wajar ngono kuwi wajar. Iya. Kisro nggon bab ketika neng panggung ora masalah, ning aja kisro ana ing jroning grup kisro kuwi enggak boleh. Iya. Aja ngasih kedadian meneh. Iya. Kok nganggo meneh ki apa wis tau? Weh, kowe iki nek ngerti. Iya, aku ngerti ning aku meneng bae. Heeh. Atur pambak yur arjo tuwin wilujeng rawuh tamu undangan sedaya priyagung priyayi ingkang lenggah wonten ing mriki Bapak Haji Abdul Halim Muslih minangka Bupati Bantul lajeng saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta ugi saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul ugi penjaripun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Idam Samawi ugi Bapak Haji Bapak Hajah Ibu Hajah Tustiani SH minangka DPRD DIY Bapak Hanung Raharjo ST minangka Ketua DPRD Bantul Bapak Slamet Santoso SIP minowo minangka panewi Mogiri Bapak Susilo Habsoro SE minangka Bapak Lurah Wukirsari mau wis ngaturake utawa maringake ya kuwi tokoh wayang. Oh iya. Saka ing pucung kene. Asli produk kene. Udu ya. Udu ta? Udu. Gawan kotak. Oh, gawan kotak ya. Tak kira aku kuwi pangling nyawang kotak kenteng kuwi pangling apa. Suwe ora ketemu wis. Wah, anger ketemu wayang semene mbane kita ambungi. Iya. Makane kuwi nek dititik nggon rai nggon pipi wayang ngono kuwi mesti ana tilas cangkemku. Ah iya. Sangka senengku. Ah iya. Ajuang ya melu-melu roh wayang apik kaya ngene melu ngambung. Ayo. Komoh sak rai-rai. Wis ora fokus ngger weruh wayang apik ngene iki. Ah iya. Awi yo Jawa fokus weruh wayang apik. Awi fokus mingkem kowe kangelan kowe. Eh ya aja ngono eh ya minggu ujikan. Haah. Bengi iki ana bintang tamune. Haah. Wah jan nganti biru maya-maya. Sapa? Mbak Tatin karo Mbahku Mbah Sehono. Eh ya pancen ya. Iya. Disepoti. Ya iki Mbah Sehono sik sing tak kon jumeneng ben Pambagyur Harjo atur kula nuwun ning kene heeh dimetaramke Mas. Iya monggo Mas Roni tutuk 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 gaya ya. Mboten gaya nang omahe dhewe kok. Wah. Entar awen wis setel sikat to. Wis setel wae ngono. Dadi ana karo tangga teparo dhewe iki kudu sing iki tangga teparo dhewe wis do apal kabeh wis dadi kudu turu kabeh. Ya iya sing grapyak semanak karo tangga. Andhek aku yang geragam niki wau. Geragam pripun? Biasane munggah kene iki biasa dikawal polisi bareng padake kecekel KPK. Kok lah napa sing awal napa kula ora tahu. Pak polisi malah deg-degan aku bul kancaku wedangan. Hei.
Ayo wis wedi karo seragam kuwi mau kok ya. Nggih, sadaripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah penontonnya full kebak. Wah full nganti ora iso diitung ngono. Gelase lek kodrong. Oh wis dijog. Nggih. Iya. Nggih matur sungat. Awit kula katimbalan marak sowan wonten mriki. Matur nuwun sanget. Nggih. Nggih, sak kamat-kamat caos panglipur. Nggih, sinaos napa, Jabi? Eh? Sinaos napa? Ora usah nganggo sinaos. Biasane ngono kuwi matur sembah nuwun ngeten-ngeten-ngeten sinaos ngeten-ngeten-ngeten. Ah mengko nek nampa. Ngopo ya? Nggih. Niko acara menapa wae dalan wayangan e. Eh? Wayangan, wayangan ta. Oh, wayangan to. Bangku. Oh. Acarane merti dusun. Sampeyan ki ya wong kene kok ora ngerti lho. Eh? Sampeyan ki wong piyayi kene kok ora pirsa lho. Aku turu kok. Iki cah cilik ning ya kemetrak ya rumah. Iya. Nek saiki ra cilik, mulo tatin mengko tak weling. Kowe aja ganggu Yusuf. Ki Yusuf ya saiki nek biyen isih 110 nek saiki 220. Adi nek kowe sembrono tegangane saiki wis dhuwur iki. Kaya anu, kaya gardu listrik. Iya. Mugi-mugi sak sampun merti desa mugi dusun. Warga mriki saged bagyo mulya. Amin. Kasembadan napa ingkang dipun gayuh. Amin. Rezeki lancar barokai. Nggih. Semanten ugi ingkang bebakulan nggih saged jebul. Amin. Laris kabeh. Laris kabeh. Ingkang wonten rantau ugi slamet wilujeng lan kathah rezekipun lan saged mbantu merti dusun. Amin. Saya kompak. Nggih. Yel-yele saged mboten wonten yel-yele mboten mriki. Hah? Ya iya. Dengkeng kompak. Apa? Ayo, iki saking penonton iki akeh tenan. Heeh. Dadi malah sing digawe nang mburi kono. Heeh. Sajake nang embung. Ha iki ya karang tanggane dhewe, kowe mau pojok kono. Ya ya lopo lek ngono. Ha iya. Nggih, dengkeng kompak. Heeh. Dengkeng hebat. Gitu? Wah, diapalke ora to ya? Ha ya wis pokoke ndedonga sing sae sing prayogi. Sing penting saged kompak. Nggih, leres menika wis. Nuwun. Nggih saiki tak ngedheke Mbak Tatin. Nggih. Ben disepati karo kanca-kanca. Iya, men butek bukane apa wis ngono sak kleme lah aku ora. Ora ra usah dibuka, mbuka dhewe. Ayo sok kaya ngono. Ayo cah, kanca-kanca sepati men Mbak Tatin jumeneng cah. Wah apik. Apik sandangane sampean ya. Apa regane mundhak kok ora apik. Sapa sing mundhak? Dalange. Oh, dalange. Nek kowe karo aku ki ajet. Biasane aku melu Ki Yusuf iki. Wingi kae gek nang Klaten aku disepoti mentok-mentok. Oh, nek kowe ya nek kowe ya ngawur. Wingi nang Wonosari aku disepoti gundul-gundul pacul. Mongko kowe ora ngerti apa iki gundul apa? Wong mesti wong ora ngerti kok ngomong kayak gundul. Ki mau sir ku tak sepati sluku-sluku bathok men mlunus kaya bathok. Eh, kowe tau roh bathokku piye? Hah? Hah? Eh? Wis tau roh bathokku? Lah tau nek jaman munjung apa to kae? Apa? Kapan? Cetin. Eh, kok kowe dadi ngerti bathok iki? Lah ngapa to? Coba padha rapi bathok. Emang jenengan tau roh? Ora usah ngomong-ngomong ra. Lah piye ta? Ketoke aku urung tau tak duduh-duduhke lho bathokku. Wo, kleru waskom. Saisane lho. Ora. Piye menika saged
nanggih malih kalih Mas Yusuf niki wonten dengkeng jenengan kok dengkeng iki kulo dengkeng ini apa ya? Heh. Jenengan kok dengkeng? Ha nek sing jeneng dengkeng iki eh. Lah iya makane. Nek ngene ndelunga kok arahe rono iki lho. Piye to? Loh, kok arahe rono? Nek arep dingloki teko ngene wae kok teko di papan kerene, menggok lho. Gravitasine bumi. Jadi kalau aku ke kalau kena magnete ngono lho. Kok isa-isane nggih. Ya iso. Derek matur nuwun kagem Pak Paiman. Pak Paiman iki sing ngunggah jek. Sing lantaran beliaunya saya bisa ada di sini. Matur sembah nuwun nggih Pak Paiman. Mugi panjenengan tansah sehat selalu, lancar ngenipun padus rezeki. Amin. Kalih Pak Ngadri. Pak Ngadri. Ya. Iki loro kita duduk kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak Sawa Pak Paiman? Heeh. Pak Paiman. Ka iki gawene nang Bali. Heeh. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah iya mak iki, Pak panjenengan niku napa ya ngono kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Beh, aku muni ngene. Lah kok jenengan kok manuke malah rung payu aku. Anya le Mbak jenengan kersa napa wae aku ya mana. Aja. Manuke jenengan wis ra iso manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Growole sapa? Tambuh krobotin. Nggih kalian nderek ndonga kagem masyarakat wonten ing mriki nggih. Padha pokoke sing penting sehat kagem sedaya mawon menika nek sehat ki arek ngopo-ngopo iso Mbak. Dadine mamane duwe duit nek ra sehat ya piye ta? Iya. Sehat adalah utama. Dadi sehat selalu kagem sedaya mawon, lancar anggenipun padus rezeki, tansah guyub rukun. Kek sesuk iso ngundang wayang meneh. Ngantos. Nek sok golek dalang cilik lah iki gedhe. Ora ya aku tetep cilik. Wah, tetep cilik. Cilik apa? Heeh, ora deng. Tak delok nek cilik iki sepi. Kowe kok ya nrikik to? Delok nggon kowe rung tok delok malah. Nek aku ora sarujuk karo panemune sampean mau. Lah napa? Nek ngendikake nek sehat adalah kunci utama. Yo ora mung sehat tok waras suwi. Ah waras. Sehat to sugih nek ora waras edan. Oh iya, oh ya Mbak. Yo sing penting sehat waras. Waras. Bagas waras duwe-duwit. Kok ta? Heeh. Kok ora? Heeh. Nek tempe waras ki luwih enak nek bosok ya. Dienggo nyambel enak ya Tim ya. Ambo aku ora ndek tempe. Eh tenane Tim. Ora ndek. Nek nggon aku daerah nggon aku Kulon Progo kuwi terkenal iki geblek karo tempe bengok. Sing tak senengi aku ling geblek kuwi terus ketemu tempe bengok. Eh, nang Kulon Progo kuwi. Heeh. Ono tempe bengok lah si ireng ya toh. Heeh, tempe ne bengok iki ireng. Heeh, ireng ning ora gosong. Ora. Terus nganil ya lho ono putih-putih kae. Kuwi tempe jenenge tempe bengok. Sing putih kae jamur. Fermentasi sengek. Kok jamur toh? Lah yo fermentasi. Anil kuwi saka santen le. Oh, tak kira yo beda karo tempe dhele ya. Jamur itu ya. Atau tempe semene iki santene sepira? Tempe bengok kuwi lho, Tin. Wong aku iki gur ngandake panganan nggon aku, nek aku ora dodol tempe, Mbak. Wo, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe neh kowe tuku terus. Yo ora. Lah iki lho sing jarike kaya tempe bengok kuwi lho. Lah ngapa? Lah ya kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah ya kuwi bunder-bunder. Nek kuwi koro dadi rada atos. Nek koro iki mah empuk, nek bengok rada atos. Nek kene krecek sing enak. Krecek to, kene panganane apa? Krecek ono. Krecek. Terus ya kowe yen dhe krecek. Endi ta? Kok kabeh teme amplek nang aku ya, tempe ya growol ya krecek. Kok rumah sawah iki kok swalayan ya. Apa-apa ono. Engko nek aku mbok pangan terus. Iya, iki ana pamundutan. Oh, nggih, monggo. Saking kula Pak Suharno saking Padukuhan Jatirejo RT 1 Wukirsari Mogiri penggemar setia Ki Dalang Yusuf nyuwun setunggal kembang rawe kalian Frahmen Sumintenedan ingkang kalian Gubuk Asmoro. Oh, iya.
Terus niki enten melih tak wacane siji-siji sisan. Saking saking pawon Bu Bin Jun Cinomati Kebon Kuning Terong Delingo Bantul menyediakan paket ingkung ayam goreng kampung paket wisata tempat rapat kirim saged kirim tempat rapat ngono iki ora ono titike. Kirim salam kagem Pak Haji Untung Raharjo nyuwun caping gunung matur sembah nuwun sampun transfer 300.000. Alhamdulillah. Jenengan nderek bingah mawon. Lah iya. Teng rekening kula. Sing penting ngrungokke, Mbak. Krungu ta, Mbak? Wah, tak gawe budhek. Lah ngapa? Malah emosi. Kono maca etu-etu aneh. Lah iki ora apa-apa. Jenengan oleh ora ketek. Oh, boleh iki. Nek ya nggo kowe, Din. Nggo aku ta. Nah, aku ra kur pelantar. Oh. Ya kek dibuka. Ya alon-alon le buka. Kowe wis wong tuwa kok ya. Iya. Weruh ra. Ya diwaca. Ah ya weruh ora tulisane. Kowe kepengen krungu suarane. Piye? Piye ta? Suarane le maca lho, kok suara kertas. Kru ngomong nek suarane nek ya kur. Wes krungu ora budek. Wes wong tuwa nek ora wong tuwa wis tak jongkenge. Nek ora santene. Santene kaya nek tuwa ya wis kecut. Alah TKT diinget. Wis cair. Diinget to nek iki ya. Aku kok maca ora. Omong kae. Salah kok ora ki omong. Sareh, sareh ora. Menika saking Fajar Group. Nggih. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan. Nggih. Grosir perlengkapan rumah tangga. Mm-mm. Minimarket. Bebek goreng. Mm-mm. Cuci mobil. Heeh. Oh, sak menika Pak Haji Saidi. Nggih. Nggih, menika sedayu nggih. Nggih, Fajar Group. Fajar Group nggih. Minta lagu Jole Janji. Eh? Jole di janji nih. Pita? Aja lali janjine. Ora nganggo aja. Eh, lha apa? Lali janjine. Lah menawa kowe tak elekke aja lali janjine. Nah. Ngapa to? Iya. Suwe-suwe kempit tenan iki wong tuwa. Aja lho aku ora iso dikempit. Wis ora apa-apa ndak. Apa kok sing arep dikempit kene? Eh, bekase simbah ayo ora gelem no aku. Ora apa-apa aku tunggu ket mau kok urung aku. Ye kalih cap apa? Podang kuning. Apa podang kuning kok arep caping gunung pripatku. Ye mugi-mugi dusun dengkeng tansah manggih Karaharja. Ye amin. Ye. Ki Yusuf mugi tansah sukses. Sukses. Iya amin. Niko kagem Mbak Tati. Gua aku lho. Ana meneh. Jane dhewe-dhewe kono wae. Pokoke ora ketan diwaca tok awake dhewe to medun ya Din. Iya. Pak Haji kok kanu, wah kok sudo Pak. Aja tok buka ngisini-sini. Saru. Saru ke wong kok. Lah kan buka iki tok kosongi gek kowe mubeng tok kon ngiseni. Wis jenenge dijaluk rono-rono. Ya ora han. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Nggih, kuwi penggemare awake dhewe tenan. Ning ndi-ndi adhi kadi totke. Ngopo? Wah, tenan. Kuwi penggemare Mas Yusuf lho. Ya Mas Yusuf ya kowe. Ngopo? Lah iya. Ya wis alhamdulillah. Biasane Pak Saidi iki spesial nggo aku lho sawerane iki. Onten mengke saking bingking. Nggih. Spesial jenengan menika ingkang transfer dadi nek sing langsung-langsung ngene langsung tak candhek mbakku. Pak Saidi iki piyayine sregep telaten mbakku wayangan ning Jakarta wis diluruk. Biasa Mas niku nek ngalem iki mesti anje jaluk. Nganti kaya ora hafal karo sing jenenge Mbak Tati. Iya to, Dik. Menika saking Mbah Blangkon. Nggih. RT 02 Dengkeng. Nggih. Produsen kasur, bantal, guling, spray, apa iki? Bed cover. Bed cover. Wah, ya wis kowe tok wae ana kok Tin. Kowe iki ya wis kasur, guling. Komplit, komplit. Bisa nggo turu wong loro, bantale wae loro. Nggih, nyuwun caping gunung. Bawane dijengglengke. Heeh. Nggih. Wonten karo tengah juta. Kok tenanan ora-ora ya. Upama kurang kok ora ya ditambahi.
menika sampun, Rek. Sampun, monggo. Gandeng sing duwe sak kono bacaan siki ya. Wah, jana omah risi aku. Lah piye? Kurang ya. Ora urung kurmat umat ya aku ya. Nggih menika menangan ingkang pun diriyen Mas Yuso. Lah wong iki ya iso kae. Niki enten sing njeng nyumbang lagu. Nggih. Tembang gending sinom ketoprak. Dari Pak Suginar Wargo Solawat Palu Pilaras. Iya. Gue main diunggah ke neng panggung. Iya. Iki karo kirim doa. Iki gandeng yo mengerti apa? Yo kur mengenang ora ulang tahun ora pola. Iki yo kur mengerti rasa duka nalikane tanggal 27 Mei 2006. Nggih. Ana musibah gempa bumi sing menimpa Jogja Jateng khususipun Bantul. Nggih. Nalikanipun tanggal 27 Mei 2006 jame jam 5 jam 6 kurang 5 menit utawa jam 5.55 selama 57 detik sebesar 59 skala Richter dibayar tunai. Hey, 5 koma. Kowe mahare menikahi sapa e? Ora. Kok dibayar tun. Biasane sebesar ngono kuwi. Aku nek kelingan gempa terus direces to aku. Lah apa? Ngapa tambah? Lah sak kampung gonku ki ambruk kabeh. Mlayu kabeh. Neng lebat ora aku tok. Lah ngapa? Liyane do mlayu aku tetep meneng ning jero. Lah ngapa? Kurukan semene tin. Wis jenenge kurukan mergo ora iso mlayu. Heeh. Nek iso mlayu yo mesti wis jrantang. Ha iya ning alhamdulillah selamat ini iso ketemu kue meneh. Alhamdulillah ya Mbak. Cik dine iki. Ah semene tin. Coba nek semono. Ayo. Ola jeneng. Nggih, yo ayo do kirim donga yo ndongake semoga para korban sing arwahipun wonten arwahipun tinampi wonten ing kasuwarganipun Gusti Allah. Amin. Sing luka-luka yo mesti wis mari kok yo Mbah. Nggih. Niki mangke anu le Pak Dewan Pak Hanung. Nggih. Mangke badhe minggah panggung. Oh nggih. Maringi tinggalan. Kok Arto? Sesuluh. Ora ngono. Nyuluh duit. Wis kurban dheweke to sampean. Apa? Nggih. Mangke napa? Sakniki mawon prayogane kados pundi monggo. Nggih. Sakniki mawon wis masalah. Selak kundur biyen. Monggo. Heeh. Pak Hanung. Monggo Pak Hanung dipun sepati. Jare aku ki. Heeh. Nang kene kudu sopan monggo Pak Hanung. Biasa nek petuk piye dap. Ayo kok ngono. Kanca e. Kancamu ta, Mbak? Kanca. Kok kabeh-kabeh masaku kanca ta? Amang gre sugih kanca. Ah ngono. Kowe nganggep kanca ki men sugih ngono lho. Dale ben ketularan ya. Heeh. Monggo Pak Hanung. Monggo Mas sepati metaraman Mas. Tutuk. Tutuk. Sekedap kok panjenengan kok lami mboten nganu Pak. Pun kesupen napa kalih kula. Nggih. Eh, ngeten niki kaya angka 100. Oh, angka 100. 100. Oh, nggih ta. Berarti ya dap. Nggih. Kanca dhewe. Mbah, tes kaya angka 100 berarti engko minimal 100, Mbah. Ora ndremis ngeten iki, Pak. Aku isin aku. Dalu yo cange. Eh milu jeng dalu. Monggo tadi masing mriki lho ben ketok kampung. Mas Dap. Biyen ngetoprak ro aku. Sesuk payune lho. Pak Lurah.
Jeng diundang mulai ya? Iya, dagelannya kalau kalian Pak Anung. Cap, cap niku komplitnya apa? Napa? Cap niku apa panggilannya akrabnya cap ngoten lah. Cap kok cap? Eh? Wah, aku muni cap wala nek talingan. Sing bolong malah nggo nuntu. Dia sugeng dalu Pak Anung. Sugeng dalu. Kang Siono, sugeng dalu Mbak Tatin. Injih, Mas. Bapak Ibu sekalian, Pak Panewu, Pak Lurah, Bapak-bapak dukuh, bapak-bapak ibu tokoh masyarakat se Pucung Raya lan sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika saestu menika acara ingkang gayeng regeng. Gayeng menika berhasil saestu menika. Alhamdulillah gitu. Kirap mun weh wah. Tiga gunungan. Delok napa jenengan wau. Ya kula niku melu tiga gunungan pesertane wonten 1000 orang. 1000 luweh. 1000 luweh, Pak. Niku endi wau. Wau, tendengkeng, Pak. Kok ora petuk. Ya kula ten griya kok. Tak kira iki ngerti dene no lho, Mbak. Diomongi. Ya YouTube lah. Oh, ngono. Main YouTube. Wah, ora mergo diomongi Pak Man wae, Pak. Ya diomongi diduduhi YouTube. Lah nang seneng. Monggo Pak. Nggih. Tanggal pinten Pak Lurah? Tanggal 16 nggih. Oh, 16 lho. 16 nopo? Agustus nopo Desember? Juni mawon. Oh nggih, mangke kok. Mei, Mei. Nun? 16 Mei mawon jenengan. Kula supitan e. Oh, ra ngoten. Nggih, mangke mawon, nggih nek Mei wis kliwat. Ah seneng aku. Kok rung rogoh ya. Mohon mang siji ketak mawon. Ya kok sik mong urung ngendikan kok. Nomor rekening. Oh, nggih. Isin ya napa ngoko. Kula yo isin ngoten niku. Nek kula ngono aku. Ngono aku susulno nomor rekeningku. Kok kaya gempang aku susulan. Karep mbah ngono. Oh iya, engko tak susul te. Ka. Wani napa? Nun. Wani napa? Wingi bar petok niku alis sinten jenengan mantenan bareng niku. Kula niku pancen geleman kok. Tak kandake lho. Mboten nika bojo kula. Nek iki aja sembrono iki streaming gak aku cedhak omah. Engko kon mulih padu iku aku. Perintah lawang. Iki tak jaga nek iki anu Bu paten ana dhewe ya. Aku agek kegiatan. Kegiatan. Monggo kanjeng dika ono Pak. Bapak Ibu sekalian ingkang tansah kula hormati, kalas pindah aturaken agung matur nuwun awit wekdalipun dumateng dalem lan apresiasi dumateng sedaya warga masyarakat terkhusus wonten ing Pucung Raya khususipun warga Dengkeng ugi ingkang wonten ing dinten menika nggih ngawontenaken merti dusun ingkang dipun tutup kanthi wayang sedalu natas insyaallah kanthi merti dusun menika sedaya warga Pucung Raya mangkinipun diparingi kesehatan, diparingi kelancaran anggenipun pados rezeki lan insyaallah kedepanipun dadosaken wilayah napa dene warganipun sedaya pikantuk kesejahteraan. Yo amin nggih. Anu dagelan nggih didongake Pak. Nggih, mugi-mugi dagelanipun tambah pajeng lan monggo kita dongaaken mugi-mugi Mbah Siono sehat sah dipun paringi job. Amin. Lan sehat sik penting nggih. Saged dagelan melih toprakan bareng nggih ta. Taken nggih saged ngetoprak kok Pak nggih. Nggih. Wingi turu toko nggih. Iki jenenge ra ketoprak. Lho ngopo to kae? Ngemis. Ora tegese dodol ketoprake lho nek Jakarta. Kok turu toko? Ya ora nesu ngono kuwi. Nesu tak pisah kowe. Lah, aku apamu? Wah, kok soto ya dadak nggo pisah bareng. Menika menapa malih Bapak? Nggih, monggo. Kadosipun sampun. Mbok melih. Adereng lho, Pak. Nggih lho, kathah nek monggo. Ning mboten wonten ingkang kantun nggih, Pak. Mboten. Lah alih kula menapa mboten sekeca. Wong rung tutuk kok wis mampung nek. Lah kok mboten sekeca to? Pun kula titipke panitia. Waduh, nggih, wis pun ngoten mawon. Wis
endingnya Anggris panitia wis yang gue ngomong niku. Lah jenenge yo cedhak ra yo sambatan. Oh langgeng. Wong kono niku remen kok. Gue to. Wong apa-apa pasarane ora penting to amplope. Mboten, Pak. Isine. Isine mboten penting. Kula mboten mikir duit. Nggih pun ben dipikir panitia niku wae. Ha nggih. Akhirnya mikir dagel wae angel kok mikir duit gitu. Lah gue. Wae penting dagel. Nggih. Nggih. Waduh wetenge. Ece. Ece. Tak saingi le dagel lho. Sama-sama atlet. Saya atlet lari, ini sumo. Eh, kemanen? Hah? Kemanen? Adulur kowe. Dulur kowe ayo. Masa kok kowe ngerti wayangan niku malah panita dereng ngabari Mbah Siono sing ngabari. Oh. Dadi kejutan. Sesuk aku peye Mas. Endi nek pucung ngono. Jenengan dugi nggih. Heeh. Nek diundang dugi ya. Atur dadi paron bayare iki. Dugi iki minangka tamu undangan lho. Ya iso. Rawuh. Nek jane Pak Anu iki ket mau wis mlebu sak terus lho iki. Ning kok anggar metu kok ngono ya. Mergane tok. Mergane kawasi ning kono. Nang ngono mampur ketemu pulpen. Jeng disukake mriki mawon, Pak. Jeng kok en ketemu. Biasane jurusan. Anjing, nggih, nggih, nggih. Semangat nggih, Pak. Kudune jenengan nggih. Nggih. Sampun, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun jaya mawon lan matur nuwun sanget mugi-mugi mangke lancar dumugi saramengipun. Amin. Amin. Matur nuwun kidalang. Matur sembah nuwun. Matur jange. Nggih. Nggih sembah nuwun. Nggih. Saya mawon. Wah, sindene wis ya 8 nggih. Nggih, Pak Anung. Wah, iki kok meh. Nggih, beres. Pak niki kok gormek, Pak. Hah? Nderekake sih Pak Anu. Wah, bajigur iki opo to iki? Iki sapane ya sing kira-kira munggah ning rada. Karepmu aku ora kenal lho. Ora apa-apa, awake dhewe kuwi menghibur. Nggih, menenggo dawuh, Mas. Mas Yusuf. Yusuf menika. Nggih. Menapa malih? Lah napa malih, Bu? Nderekake sih Pak Anu. Lah pamundutan napa? Malah kemujeng. Iki ya karo iklan kaos. Oh, Ji. Tim streaming jualan kaos, Mas Da. Anggere jenengan niku ngenehi kula siji kali tatin siji ya. Aku wis laris, aku mah urung ya. Salah ya. Ya ora sah. Ra ono sing ukuranmu ra ono. Kabeh gedhe semene iki, Din. Dhe napa? Anu kaos menapa? Mas Da. Ya iklan kaos Mas Da niku ya. Lah sing dawa regane 80 sing tendek 75 wis pokoke. Nggih, menika mbok pilih ingkang ngersakaken kaos menika sing lengan dawa. Menika 80.000 yang lengan pendek pira, Mbah? 75. 75. Sing ora nggo lengan 40. Sing tanpa lengan tanpa awak. Terus apa? Mlebu penjara. Kok aneh. Nggih. Napa? Niki sing niki mau, sing wong iki mau. Caping gunung niki wonten kembang rawe wonten fragmen wonten. Fragmen keri-keri bae, Mbah. Oh iya, entar turu sik. Aku turu dhisik to. Ya niki mau caping gunung. Oh nggih. Nggih, dipinangkani ya. Mulane kuwi sing awal-awal ngene iki di sing nggih, sing kendu-kendu sik. Kendu. Di bawah nih Mbak Tatin ya. As. Pito awak karep mesti arep mangkat ganggu. Nek ganggu kagol ya Tin. Nek kagol nyatek aku lho. Eh. Mah nyatek. Gelem wae dicatek. Ora aku. Angger ora kena untu. Nek si Mbak iso no. Apa? Untumu ora ono. Ayo carane. Carane piye? Ini untuk dicatrek. Di? Ngopo? Ayo permen. Digael-gael. Nah aku ini permen ya kok tak udah neng gelas ajur tak ombe. Iya. Yo. Enggak sapen bengi. Apa permen kok di blender? Wah, nek arep makem tak mamahke. Kaya bayi iki sing tak tunggu-tunggu kuwi, Din. Tak mamahke terus tak dolangi. Mbok rano panganane ora apa. Ning lendulange.
ngonone. Yo ayo. Opo? Ya Din. Iya. Saben bengi. Nopo job? Saling kau isih prahmen barang, hemat tenaga, hemat tenaga. Jangan yen macan, hamong karo dulur-dulur gue nanti diono lho ini gue nanti diono kayak ngestok ke tenang pasukan juga pasukan juga seni yeah. Budaya oke okay. Melu nguri-uri matur juga pak mas iya iya kalau nge nang ini biar abang tar aku atusan aku kaya keiseng aku dhisik aja nek anu aja nek mbake nek pas dodone kon pas titin api ngendi titin kau tua-tua kaya nyela gaul ya aku ha iya gaul apa ayo gaul gaul le mangan kuwi kok ra nduwe untu e hale-hale Gunung ora ono tekek loreke nek ora ono tak kira arep tekek loreke ora nggone pepundenku eh mbak menawa jenengan ora ditekek heh liyane tekek apa ora nggonku cetak bebek apa bebek. Lah wis nggo koper barang. Heeh. Iki koper keprak ya. Oh, apik e cekling. Wis sing nggowo ngene iki wis ajudan. Monggo. Wangen iki wis sen ya. Isine cempola. Wis kaya mafia. Natien. Lara untu. Lah aku iki wirak swara e. Iya. Wirak swara. Wirak iki tikus ten. Lah ya. Dalange semene iki yo pitri mongan. Iya. Natian wadan sarata I'm
bisa nyawa genepi rong jam. Genepi rong jam. Sake ya. Rasukur bisa capek gutrok mau dipindahkan nih apa? Capek gutrok capek gunung kok capek gunung ayo turah bisa muli capek gunung ini capek capek gutrek ayo aku njelmen terusot capek capek gunung capek gunung mau dipindahkan nih sih menikah saking Pak Blangkon wau iya ini ada pamurusan gubuk asmoro kalau wau aja oleh kembang rawe sing pun disiak sing arep dipilih mau komen di apa Pak dipilih? Aceh diwau ke nyewon apa? Lali janji nih. Oh iya. Yang kan bunti kalian sinten monggo? Kali di Mega binti kancane. Yo mas, seperti mas, yang selindro mas. Mbak Tatin, wilujeng dalu Mas Dan. Sekedap, nyuwun atur sekedap. Nggih, pripun, Mbak? Menika wonten pengumuman. Tolong dipindah mobil putih. Putih nggih ampun Abang, nggih. Putih nggih. AA 188 Mas Moko, mobile Mas Moko. Merah. Brick. Brio. Brio. Brick. Sama corna iki ono jentite merah AD 9452 YT nggih.
Gune pesinggene kan. Gune Mbak Niken karo gune Pak Moko. Kabeh nang kene areng ngelih kepiye? Lah nggih pripun? Dadine sing asing medal ngentosi tekan sesuk-esuk. Yo ras, sok mben. Sok mben. Nggih, menika kagunganipun para wiyaga kalian sinden. Menggo sebentar nggih, tadi sabar kantenan iki tesih wonten panggung niki kan ben do dina. Nggih, nggih. Ora ganti katrok sik kok. Nggih. Nggih, Wilujeng Dalu iki Dik Mega lu alus ngene iki ora kaya Mbak Tatin cendalu galake ra sebuah. Yo watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake. Oh iki sampean iki yo nek karo aku sia-sia ngono kuwi. Salahe urung sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok gundul-gundul. Lah iki mau ora kok. Iki mau kan aku yo apik toh. Tetep wae galak karo aku sampean. Salahe kok yo aku tergantung mungsuhnya. Jajal nek aku karo Mbak Mega tetep halus ya Mbak Mega ya. Eh Mbak, aku ki harus sampean ki yo wis halus. Sampean, aku halus lho harus sampean. Ya halus iso ra, ayo baleni saiki halus. Ndak wegah. Lah piye? Wis lali kok. Mbak Mega, enjeh pripun? Mboten kesel napa? Nggih ngeten niki alhamdulillah mboten bobrok. Wau bar lomba karawitan putri nggih. Alhamdulillah Gunung Kidul juara 2. Juara 2 Gunung Kidul, juara 1 Bantul. Wah luar biasa Bantul. Iya, terus mung suwe koncoan sor laras. Iya, mung suwe saras. Nggih, gleleng banget iki. Iya. Nggih. Monggo ajeng nembang napa menika? Nggih, mau nggih wonten pamundutan saking Ibu Kantin kula SMP Negeri 1 Ponjong. Oh nggih. Sok gratis ya aku e. Iki Mbak Mega iki ya selain nyinden ya wingi nari bareng ketemu nang Monumen 1 Maret ya. Nggih, Mbak. Jatel. Sebelane nek nang Jawa ya pangling aku kok kaya anu. Nganu sapa? Endi to Mbak Tatin? Kae lho nok, endi to kae? Lho kok malah beda iki? Beda piye kok saya galak. Kaya gupola ngono. Ya ora. Aku tetap cantik lah. Dadi kan pakai ini, pakai gelungan sama enggak tetap cantik kan. Iya. Leng gelung. Ngapa ta? Ora apa-apa. Wis sampean sare wae nang kono wis bubukan kene. Ya. Monggo nyul lagu napa Bu Kantin? Oh niku wau lali janjine Mbak Sami kalian. Oh berarti meniku mawon napa pripun? Heeh. Ning nganggo bawa men rasane iki ya. Oh nggih. Komplit lah ana ngono. Iya. Niku sing gender anyar meneh. Mas Hayu. Siapa namanya? Mas Hayu. Hayu. Mas Hayu. Hayu, Mas Hayu. Hayu dipinang ngene. Ya lanang kok. Lanang apa wedok? Ya bukteke. Hah? Mas nek nentenge sing seru ya. Ayo Mbak Mega dulu. Apa Mbak? Sabar toh ah. Seorang ketake ngono kuwi gak bandem. Lah iki ki lho dogok les gek wis. Mosok iki kupinge lagi ngrungokke nada gamelan ya. Sabar ya, ya. Inna minggu tang tak tan kengen. Eh, sing nembang Mega kok dalange madhep rene ya. Ayo aku arep delok, ora arep delok sampean aku ki. Aku ora delok Mega. Nek mau aku
sing nembang kok madhepe debok, terus sak iki ga sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono iki mergo angger sampean nembang stok galaki. Ora, tekne paling tegangane dadi pira mau? 250. Dadi madhepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak. Aku ki bisa alus bisa. Lha aluse yo meng formalitas asline galak. Iya ta? Ora ngerti kok ngomong. Asline koyo buta kodhok mbetak tok. Ora ya, iki sing ngendangi ngerti asliku, kae sing drama enggak ngerti. Eh sing demo ya ngerti ya. Ngerti-ngerti. Wis nyatake dhewe jare. Aku kalem to, Mas. Ya. Kalem-kalem bringas. Oh, ngawur. Sapa sing muni, Mam? Oh. Ayo Mbak Mega rasah dirungokke. Anane pi jarasa maya ngro dalang kok galak. Aku tergantung ke dalange lho, aku mbiyen swargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya, apa meneh saiki. Lah iya mulane. Wo cilik kok tak no. Nek aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Oh cilik ae iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja arep dudut keris barang iki ngapa? Tak benake iki lho tak golek ndel-ndel men ora. Kok bayane ra umum. Heeh ya. Pacarmu nang. Heeh. Salah ngira terima apa? Asal muni ho. Kono ora gelem ngakoni ya. Ngger diwi wong lenang pesef. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik ya. Nggih, pacaran iki minggi sampingan ngoten lho. Oh, tinggal semangat ngono. Iki mbelani aku. Iya, anggere aja kebablasan ya. Iki mbelani aku. Nek padane arek ciuman nanggo HP wae aja langsung. Baik, aku tahu ngono kuwi dikonangi kaya wong kentir ngono. Durung entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah kisinan dhewe aku. Kaya wong kentir ngono jare. Nah. Aku ndisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob. Wah, bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan, mung isone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis gek bawa wae. Lah gelem. Pinter. Golek alasan. Ngandaran angin duka ini Mbak Tatin genti kan bawa alah gari-gari dewe kayak aku mau-mau cisan weng aku rak sampean kudu sampean Mas Kimpul pas ke ya Mas gongi ukurannya kudu gede. Ora ono sing cilik. Lah ya ora ono makane sampean, aku sing tak pilih sampean. Putre do jagur aku kabeh ya. Baik. Kok yo yo yo. Aku ya. Aku wis ora pernah
piye lho nek ana karaktere dhewe-dhewe. Jadi sinden kono sing karaktere suarane alus, ana sing larasane cetha, ana sing nek sampean iki karaktere nembang kowe galak apa meneh omongan. Ya ora apa-apa kowe berarti wis menjadi ciri khas gue. Lah ya mulane aku lak meng ngomong. Ngomong-ngomong ya ento. Ya delok-delok wong ki nek sampean galak iki wong sing mancen ndablek tenan. Saiki aku ora ndablek kok sampean. Lah ngapa? Wedi apa? Ya ora le ngono. Lah piye? Ya jenenge nek dalang itu harus menerima semua karakter dari apa jenenge pelawak maupun sinden yang berhadapan dengan you. Kan ini wataknya sendiri, ini wataknya sendiri, ini juga sendiri, saya juga sendiri. Lah iya, nek kamu harus bisa. Bukan kuwi, bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Le sampean kebangetan ngelokne aku lho. Ngelokke apa ta aku? Lah bocah cilik medikil. Lah cilik ora? Heeh. Neng aku ra trimo arep kowe iki nyata. Ra trimo piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya ya, kowe isar panduwur. Isar panduwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek eleke kaya ngene iki. Lah nek niki bagus kaya Iris, anu eleke ngene kok diajeni, Mbak. Oh, diajeni. Leng ajeni piye? Oh, carane ngono kuwi. Iki bilani aku. Diajeni, Mas. So. Gak, omah aku. Duh, nyubek barang. Pak lap. Nek oh, carane ngajeni. Nek iki mbelani aku. Mbelani kok pacarmu. Nek ora. Ya ora ngono nek nang panggung. Ya mboten kan jenengan Tante Siwa pun gadah Simbah Uyut. Tante Siwa maksud lo. Tante Siwa iki mbok de ngono wae. Mbok de pun gadah tante Simbah Uyut. Kayak niki lah sakake to, Mbak. Heeh, sakake terus dikon kon ngemiki piye? Hah? Lah mangke Mbah Uyut ge saknake niku. Ega. Arep mbelane aku. Mbelane aku digalaki iki. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, engko kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kowe aja cerak-cerak kuwi. Lah kene apa ta? Lah kuwi wong bermasalah karo aku e. Ya wis disekat ngene, sekat kret. Mesakne si wong. Apa sih? Cilik ngene tekan. Sepiro nadane? Ngene. Aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku gak tak boikot. Tak boikot ora entuk nggowo gender. Iki jatahe sama tak aku. Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu, mlebu luweh ora luweh. Ah wis kaya ngono. Kek kuku sing dupa kemulan. Are kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Jan-jane kowe ning. Ning roh kuwi kudu kresek. Endi bayare lak wis ngewangi kowe to? Heh? Endi? Apa? Aku lak wis ngewangi kowe. Iya nya. Oh, tenangane iki nek ngewangi ngono dikeke duwe. Dikeke ya wis nyoba bali rono kudu kresek. Lah, iki apa iki? Ora nutut ngene iki aja ndelok kuwi. Lah aku lak wis ngewangi. Salaman se. Wah. Mbok yo ngono. Tenanan lho iki ora. Nggih, matur suwun. Matur nuwun. Iya. Kur dikai 50 kowe kok le. Wah, pengen ngono. Aku cek duwe oke ya, Mbah ya. Nang kono mau ana sak juta. Ning urung komplit. Makane rene njaluk komplit e wis ngono wae. Ning Mbak menawa berdoa semoga mendapatkan yang saya inginkan. Halo. Ayo masuk. Wis ngono kuwi kok sapa kuwi iki dalang. Piye to mah madhep rene? Kebalik. Iya, heeh Mbak Sono.
wis wayahe berdiri, Mbah. Ayo nangene-nangene to risi e. Nangene. Mbok ya ngono. Ngene risi e tin. Lah ning ning ngisor mosok ya ora di ngono lah saya medhun, lah makane diunggahke. Iyo. Kok le nyeluki klewoh. Pela. Basar nyatek kok pela ngono lho. Ayo niki kaya kayu. Lah nek ngadeg ketok cilik mbasan turu ketok gedhe. Kwalik niku asine kan nek nek turu ngono ketok cilik mbasan diteke ketok gedhe donge. Ning wong iki kwalik. Iye kwalik piye? Ning ngisor marak ketok gedhe to mbasan ngadeg peloh ngono ya. Ha cilik peloh kae engko anggere digip ra yo. Nek digip terus ngapa? Ya ben mari le ke sleyo. Yo jejeg. Iya. Aku ya ini ki nek jak omongan kok ngono ki ora apik. Si menika sampun napa malih? Iki fragmene sumintene dan mau dereng dipinangkani. Wah, fragmen barang. Wah nganggo wis. Ha iki wis lunas ya. Kodho oba-oba wae. Ya ora apa sing penting kabeh do seneng nggih. Nggih. Aja do gelut lho ya. Jodoh gelut. So. Kok nek nang omah gelut ya? Ora apa sentik lho. Kaya arep anake. Heeh, fragmen suminten edan. Ya dituthuk-tuthuk, kotok, kotok, kotok. Nuwun baru biasa. Wah, gak disiarke to. Tuan wis to nilai tak buka. Wis kono. Wis ora aras itu siarke, wis. Eh gak disiarke. Nuwun baru biasa. Eh neng apa kok nuwun? Ayo cekap semanten wassalamualaikum. Iya, matur nuwun. Ayo. Piye iki? Iki wis. Lah iso sampean kek. Iki dalange ketoprak rasib iki. Lah aku kan yo kudu basic dalang ketoprak ya wis. Sin Mas. Apa? Wis tuwa elek. Ngopo e? Wis tenanan aku wis tenanan lho. Ya engko sik urung-urung tenes. Lah ya ora gendang dimulai yo. Bang, ngono kae. Ya push up sik. Hah? Push up. Aku mah nek mengkurep. Lah ngopo? Aku set up ae. Piye nek set up? Nek set up ki mlumah. Oh. Nek push up. Dengkeng. Dengkeng ki rak kene. Ha iya. Wis dimulai serius. Iya. Ki dapak kualus. Hmm. Sakarmu sak metumu. Eh, ya. Sama temu. Ayo sak kuat kok. Ten Mas Brata. Ki ora ana wong kok kono swara ki demit ngendi? Semene gedene. Panjenengan menika mboten sumurep kalian kula menapa? Oh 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 oh. Oh oh oh. Makne dole. Ten Mas, panjenengan kula antu-antu kawit wau lho, kok mboten rawuh-rawuh. Kowe iki sapa to? Kok urung-urung. Panjenengan lali kalian kula? Aku ora teges lali nanging aku pancen durung tepung karo kowe. Perkenalkan. Wah. Kok sapa le muni gatlok? Eh, tidak. Oh, tidak. Nami kula Salaman. Su. Tilokne. Engko dadi loro. Rapa? Lah nek niroke wis cobanen. Su. Su. Pak, intonasine aja ngono, aja langsung entek. Kepiye to? Su. Cek koma. Su. Su. Kuwi intonasine wis titik. Su. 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 Min. Min. No. Ya. Suminten. Nami kula Suminten. Oh, dadi sing jenenge Suminten ki kowe to? Injih. Oh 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 oh, oh makne dole. Pe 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 pe. Panjenengan menika ajeng kula apa jenenge? Kandhani. Apa ta nek dikandhani iki apa jenenge? Ya kowe kuwi wae. Iki ngene ya. Sejatosi perkosek rasa omong meneng. Oh ya, aku tak meneng. Sejatosi
senjata sipon. Kok sing dimatke iki raine kok ngendi-ngendi? Lah raine ngendi-ngendi kok Yoan? Iki dalange kok melu-melu iki. Yo dalang ketoprak iki menang bola. Sutradara madhepe rono. Ya. Apa ta apa? Kula menika sejatosipun tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan masuk angin apa? Ora ana wong injen kok mutah. Aku ki ngeprekne iki lho Mas Jan wis. Aja kaya ngono ya, Tan. Lah terus? Kaya ngene wae. Aku kuwi jengkar saka Kadipaten Trenggalek kuwi mergo aku arep didhawuhke karo kowe ning Trenggalek. Jawabmu lho sapa kuwi? Oi tralalalala. Kok malah kok cakil. Mula aku ditundung Kanjeng Rama nganti gedarang-gedarang. Ora usah kakehan guneman. Wah, lha ora omong iki anane. Anane mung ho-o, iya dan oke. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Heeh, ya. Ya wis dadi. Iki anu padahal aku comel gelem ora ta iki jane. Wah, ya wis. Lah ya sak karepe sampean aku main melu-melu. Kok njur sak karemu ke kepiye? Aku kan marep rene wis ora ndelok-ndelok. Aja ya. Aku gelem. Ya aku ya ora gelem. Ya ya. Nang ndi? Makan. Aja kaya ngono. Aku kuwi wis panjenengan tak capek to kula pijeti terus kula elus-elus. Pengen kajengan panjenengan bubuk. Nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. Aku padu tenan iki kok ngule. Lah piye to? Ah bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora sen dadang gagas bojone sing nang omah. Aku yang duwe bojone ora tak gagas. Oke. Okay. Oh, ngono to. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Oh, gitu. Aku sayang sama kamu. I love you. I love you too. Ayo, kita married to kidul. Aja ya. Eling ya Den ya. Kok ki wanita putrane warok. Ki mbok ra kaya ngene isini-isini to. Udine sing isini-isini ki mentrok lho. Iki mentrok tau tak sepoti. Kono gak arep radio nekke, gak iki ngaku. Aja ya. Aku wis ndek pacangan dhewe cempluk Warsiah. Ora peduli. Anane aku mung tresno karo jenengan. Atiku atiku, atimu, atiku, atimu, atiku, atimu, dadi siji. Kok nggonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekanke? Entuk tak wales. Entuk monggo. Yes. Pengen. Yo, sing delok bojone sing delok. Wis meneng wae to. Yo. Yen ngono. Kemunggahan lho. Purun nggih Den Mas. Ora, aku ora gelem. Kok purun? Tidak. Ibarat panganan aku cicipono dhisik. Oh. Mau ya? Ya sak durunge cicipi aku tak mimik sik. Oh, boleh silakan mau yang mana? Waduh. Ngapa? Bandule gede banget. Ora ya iki cilik biasanya luwih gedhe. Oh, beras kuwi lho Mas ora ana. Aku ora ana. Ya iki nang tangga dhewe bojoku nginceng. Aja ya. Mas jikin tengke Mas. Kowe arep ngopo? Arep cincing. Cincing jenengan sing delok. Lah kowe mau mbok dicincingke Mas. Rina wangi tati hati eling yo aja kaya ngono to. Piye ta? Aku wis eling lho Den Mas. Kabelku wis bundet. Mengko tak luruske ndi to kabele sing bengi-bengi wae. Jarene kabele bundet tak benake to. Eling yo Den, kowe iki sak jenenge wanita mbok aja kaya ngono. Terus ngopo nek wanita? Wanita iki anane jodoh karo pria. Dadi nang kene anane wanita karo pria, ya ayo jejedhoan. Ngono. Cacakamu kuwi ora bener. Mampus.
Lah yo kesetrum dadi wek. Mindra. Kayung yun. Aduh. Ngapa ta? Kok dredet? Nahan mic sing siji. Sing siji endi? Ketok e mung dhewe siji lho. Lah sing siji endi? Iki. Iki mic-ku. Mic-mu endi mic-mu? Aku mbok ijolan mic e. Ya mah menamu ana kabele ndak marahi. Aja kaya ngono to. Eling, eling ya. Eling, eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Ada lah. Terus ayo, aku digandrung cepat. Aja kaya ngono to. Lah, aku ki asam urat. Ora ono ya Subroto. Den Mas. Apa? Asam urat nak sikile. Nek liyane ra ora to? Liyane. Liyane sok kram. Terus ya ora apa-apa sepenting jenengan gelem sik karo aku ya. Ya wis saiki ngono. Ya nyoto suaramu kuwi iso mlebu ning atiku tak tampa. Ya iki lak yen ora nganti iso mlebu ning atiku aku sing mlebu ning nggonmu ya. Aku gelem banget. Aku gemang. Bojoku galau merilik. Alah ngrasa ngamatke bojone to. Iya iya. Maaf ya, Ma. Tekan ngendi ora? Sak karepku-karepku ya. Ora apa-apa wong edan kok. Kayung yun. Apa to ana apa ne to? Kaya ngantuk eh. Marang. Arep bobo. Ya ya. Ya. Ayo. Lumayan lah. Lumayan piye? Aja kaya ngono to. Aku ki tak rewangi tak. Hei, dolen ora. Sangsaya dalu waras. Abya kang lintang kumedhep. Titi sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng jiwaning putyanira Wicara mrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarine ka Sampai jumpa.
sing dalu. Jroning ratri dronten kacarita amung sang Jiwang Pratangga Pati jedhol saking Brang Wetan kalian mega sarta gunung-gunung marang ingkang bisa amerbawani jagat raya. Dipitan sing kamantian dewasa neno mawuta kawususa wanjinewu sing anjik goro-goro. Sukramangkara tumpak mendo tete tete kanapa sumawra cita anggara kata Buddha Mahesa Pati mintuna Eka Dwi Tricatur Ponco Sat Sapta Asta Nawadasa Ungung Dene kawontenan nalika semanten ndadosaken goro-goro wonten ing alas ora rombo amung kinarya ngurmati wijilrepat ponokawan Kilurah Semar Sangya para putra-putra katingal Kilurah Petruk Kanrong Bolong Jogetan madaning alas ora rombo nalika semanten medal telatah ngeksi kanto
kula sembah nuwun. Eh, dalu punika keparang dia mau cara-cara. Keparang marak sowan wonten ing laladan nggih menika. Tepatipun mapan wonten ing padukuhan Dengkeng Kalurahan Wukirsari Kapanewon Imogiri Kabupaten Bantul eh. Alhamdulillah kandhe adicara merti dusun Petang Pedukuhan tahun menika ingkang kajibah ingkang minangka tuan rumah nggih menika padukuhan Dengkeng nggih matur sembah nuwun Pak Dukuh Nur Sidik kula wau sampun dipun seratakan rincian adicara lan sekawan pedukan mereka yang tawasip antivisip antawisipun wonten Dengkeng Karang Talun kalian Jatirjo lan ingkang pungkasan Karangasem eh matur sembah nuwun nggih kula nyuwun pangapunten nek Petruk medali nembe yah keten niki nggih karang lakon menika kula wau limbukan kuwi pun diringkes diringkes ringkes kaya ngopo tetep Petruk ora iso nek kon tepat waktu metu jam 1 mung mboten saged. Kula niku nek metu karep kula dhewe. Dadi arep goro-goro jam 3 menika mboten masalah. Dadi Petruk metu tergantung ingkang nanggap lan tergantung sikon waktu lan kondisi ya menika. Menika mangke sak mereka sampun tabuh jam setunggal langkung 40 menit. Nah menika mangke goro-goro tuki jam kalih. Lajeng lakon sak jam tuki jam 3 ah malah keporo iso luweh ringkes melih. Malah keporo iso luweh molor meneh wektune mboten masalah. Iki goro-goro diukai le lagu-lagune eh matur sembah nuwun. Kada tas makunya wang selendang biru kula menika niroke gironganipun Pakde kula mboten dayakan. Pakde Rustianto nek gerong tung tak inungi inono. Sing sayo sing rukun pancen pokoke semangat tenan le gerong. Gotong royong nyambut gawe. Seriosa. Jadi kaya menjiwai, sangat menjiwai menika luar biasa. Apresiasi. Apresiasi. Angga, kula suwun Dik Mega ingkang anyelaki. Anyelaki. Mbak Geret. Iki suarane kaya suarane Mbak Angki. Dadi iki muni keri anyelakmu jibles Mbak Angki sumpah sak telera manung. Kula Mas Rone ya langsung pelengen. Mulih konyate petukan ning gone Mas Sulis. Mulih teng pundi Mas? Kondur teng pundi to? Ayo ning Serpeng. Teng telaga hooh positif thinking sik kaya nek kula niku wis teng telaga kalih Mbak Anggi to hooh sida ya ora sida berpikir positif selendang biru selendang biru selendang biru ayo karang nek nembang ngono kuwi fokus irunge mekrok. Nyoman to jenengan nek dalang yo nyontor.
Ayo dalang ki sing suarane apik sing nyontor cangkeme kaya aku ngene. Mbok coba, Mas. Oh, Mas Juang kae suarane apik mulane yo nganti berkibar. Suarane apik nek nyiwarani yo apik yakin. Kuwi mau bar kelangan HP. Eneng isor ban jebule. Wah, untung ora mobile ora mlaku, ah wis kriyes. Among enak among enak hati. Ayo kuwi wingi video call setengah video call dijak lunga mbokne weh biar aja dipangan. Raten setiamu. Ya. Selendang biru. Monggo bangki kanca-kanca ni dawahke srepek. Songong. Mas Roni mawon nek srepeng nek kula milih srepek, Mas. Mboten mega. Janjimu selendang biru. Nungguin ya. Kowe ora ngono kuwi to, rene ana sing jantungan malah bahaya. Ora. Iki tak kagetke ngene iki juang sumpah. Blak. Apane, Ais? Alhamdulillah, truk mengiki milangkane pamundutan saka ngersani para warga. Dengkeng Wukir Sari Imogiri Bantul. Iya. Oh, alhamdulillah. Mengiki awake dhewe kelakon sowan ning Dengkek, Dengkeng. Ora, Dengkeng Wukir Sari Wonogiri. Hus. Imogiri kok. Heeh. Onigiri. Eh. Imogiri ya kuwi Wonogiri. Heeh. Imogiri. Iya. Bantul tuh. Iya. Wah acarane merti dusun wah yo jan kepenak tenan iki lahane nggo. Nggo wayangan lho. Ha iya. Dasare penontone lenggah kabeh sing teng delajik ming wiyaga. Ha iya. Ha ya wis karang ngene dhewe-dhewe. Ha iya. Mulane kuwi ya. Ana pamundutan apa, Tru? Ana. Ya iki. Nguripke sing klasik-klasik aku arep nyondro jaman. Weh, kiamat. Uduh. Iki ngandak ke kanan saiki. Apa weh? Ha iki aku tiru Mbah Mantep. Suwargi. Bu. Gambuh le. Gambuh. Ha iya. Gambuh Walang. Uduh, Gambuh Walang. Ngendemi dapurmu kuwi ora. Ya ora kasar-kasar ta, Truk. Weh, nganti kaya cangkemmu malah nyangkem-nyangkem gitu. Ya kasar aku karo aku tergantung lawan. Jare aku ki prinsipku menerapkan prinsipe Mbak Yuku Titrot. Ha iya. Nek lawane halus aku ya halus. Ya ning nek lawane berdigasan ya aku ya berdigasan. Iki sing jeneng ngebahi ngene iki. Ha iya. Mulane kuwi. Zamane zamane teh. Zamane tan. Ha iya, mulane kuwi saiki kuwi zamane dan wisana. Oh, mulane iki kudu sing ati-ati tenan mergo nek zaman iki ora waspada. Ha iya. Mengko iso ora prayoga kedadeane. Ha iya.
utawa ana sing mestani jaman kala bendu. Heeh. Mulane gambuhe jamane kala bendu ngisor dhuwur keker padha patu. Ora ketok iki piyai apa maling ilang kamanungsanipun ana wiyaga mangan sinden. Wis saiki ngono ta ana. Ning wonge ora mangkat sayang. Ayo mulai. Gendara dipangan harus sing ngedram. Mulane iku. Aku ya iso. Ya iso nek ning gambuh wae kecil. Ayo. Iki soal kahanan saiki. Ya iki ora nyemoni sapa-sapa. Ya. Jamane saya kisro. Cari nulung jebulane wayo sapa bronjang ayo rek arep nulung ning jane ya nek kon mangan ya doyan mong kepencut saka ayu ning lahir sapa sing ayu ni Eman-eman pinter tutur bakale kelangan dram ora ana gambuh kok nglegenam ora ana gambuh iki sing nglegena bakale kelangan pamor oh ya aku ya iso oh ya ngene rungokke mergo kowe iki kondang ora ngerti gending mbah sing ngomong sapa aku bonang penerus bolong kayak bonang kok bang ada ayo karang kowe kicen penyuka pria kok wis pokoke ayo aku nyate ning karang mojo iki weruh kerupuk bolong iki mesti ulah semplok iki kaya ngene iki ayo tenan heeh eh mane saya letel wiyaga jebel dos lingga ora eling pengarepe alim-alim wae. Uta plecet ora wurus. Gondal gandul pamer kon sekwen. Dar. Aku sengit anggrane saru-saru. Eh, iki ora saru, iki tenanan ne. Realita. Iki realita. Ngono. Wis ana contone. Kuwi. Koko Prabu Kresna. Karo iki lho sik to, iki to. Sik tak gerate, Mas. Sorry. Ha iki lho iki, lho iki. Sing wong ora mangkat dadi ya meng iso nuduke fotone to. Ha iya. Ayo ya nglekasi tetembangan gegendingan. Heeh, dodolanan. Ha iya. Mulane dadi wiyaga kuwi pamera konsekuensi. Ha iya, konsisten. Ha iya. Aja tegel karo nggone kancane dhewe ya. Lah ta buri. Buri-buri yo kae resiko. Senengane ora. Ha iya. Senengane ora. Diwarangi. Ayo Mbak. Mbak sapa iki? Nah ya. Saking Bapak Suratno Bekasi. Ngersaken pepeling apa ya? Sampun transfer 100 alhamdulillah. Ayo alhamdulillah. Ki mau wis, wah kembang rawe wala wau saking Pak Suharno dering pun pinangkane. Iya. Gubukas moro ya durung gubukas moro ya durung iya iki gandeng bengi iki ana sing kesel nah. Iki leh kumayang tak gawe senyante mungkin boya aku seneng kok ngerana piyoga utawa sinden sing kesel iki itu kumayang saya ngelombo terus engko tak ganti wiramane wirama yojo tung delep ino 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 tak tak tuk tuk delang tiri tiri dentang dentang duk wis yagane apa sindane wis wis ayo wis ndememeng dhewe ayo
aku seneng kok ngujo wong ngono kuwi nang. Ha iya. Mulane kuwi ben arep sepira le kuat. Ha iya. Niki wae umpun. Caping gunung umpun. Ya. Umpun sedaya sing dereng kepapa gubuk asmara kalian pepeling. Heeh. Koyo ngaturke sing klasik-klasik gending-gending bangsa jineman. Ha iya. Iki ya kanggo menghidupkan suasana. Heeh. Iya. Ana Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Mbah ya. Karo ana Mbak Niken. Mbah ya. Telune men ngadeg sisan. Mbah ya. Ora apa-apa. Iki mau wis ana sing ngrasani. Sapa? Mbak Yanti kene iki lak apa rambutnya dipisah ngene ta terus diklembrake ning nggon kene iki. Heeh. Kimpul iki karo aku. Kelu. Yanti kelu. Kaya Nikan Salindri. Tapi suwi mau kimpul. Apa? Seleramu kimpul. Bah. Langsung mikir tak sahut tak delik ke mau. Songkot jengkelku. Ayo. Mandani iki sapa-sapa arep diarah kok. Heeh. Tegel-tegel. Ki tak buka sisan nang kene malah. Iki ngene. Kowe Mas Juang kene aja oleh nang ngono wis tambat wingi-wingi. Ngono kuwi. Yakin sumpah aku krungu dhewe, aku diomongi dhewe karo Kimpul. Lah ya wis ben apa yoga kuwi. Ora ngono lho, aku ki ora pengen. Aku ki ora pengen wiyagaku ki dadi generasi pelangi ki aja ngasih. Engko nek setengah mayang di kaya kaum Nabi Lut dibalik panggungnya terus diudani gamelan lha ora lara. Monggo sing berbuat ming wong siji ya sing entuk kabeh. Lah kan aneh. Iya. Aku kowe iso muni ngono kuwi to Mas Kimpolo. Kowe lho le lambene apik bentukane. Yakin kuwi le ngomongne kuwi omong ning aku dhewe pas nyate kae. Mbasan teko wonge ya gur mesam-mesem kae. Ha iya. Aku ya ora menyangka nek Kimpul kuwi ambegane kaya ngono. Ha iya ora masalah. Malah Kimpul kuwi wis ora usah tak mengke ngene ngisor panggung wae. Oh iya. Iki soalnya utuh segmen ngelek-elek Kimpul. Iya. Ada Mbak Yoga, Mbak Yanti, Mbak Niken, Kapure. Jumeneng kersane pun menjumeneng akan. Oh iya. Ayo Mas, kanca-kanca dicepati kersane jumeneng. Ngopo? Kae pun, Mas Da. Eh, Wilujeng Enjang, Mbak Yanti, Mbak Niken kalian Mbak Yoga. Nggih. Selamat pagi. Selamat pagi. Wah, iki kok duketon semringah, semringah. Bakso. Bar bakso kok. Oh iya. Baksone piro genep ta jumlahe? 5. 5. Keroyok. Ganjil. Keroyokan. Kuwi wong loro sing siji kelainan. Kok iso? Kok iso? Lain. Kok iso? Kula kok mboten nyandak mbok dijelaske. Wegah jelas men wis jelas kok. Baksone beranak. Heeh, bakso beranak. Iya. Nggih niki napa? Napa-napa kersa ta? Iki anu Mbak Niken. Nggih. Iki mau ana gubuk asmara. Ning aja meri kanthi sampeyane mok 50. Dadi iki tak pasrahke Mega mengko uman 5000 5000. Dadi ora masalah. Dadi mengko aja dhewe meri dhewe-dhewe iki 50 tak kek ke Mega aku men nyelawe-nyelawe nyepuluh-nyepuluh ngono. Ha iya.
Isu-isuan kok murah itu. Iki nek aku takon ngenyang dhuwur mesti ya ora diangkati. Mergo dadak tuku ya malu. Iki anak. Apa kuwi? Ora sida. Ayo, ayo nyen liwat ayo. Langsung seragenke Mas Kimpul. Oke. Langsung Mas Kimpul. Pripun Mbak Yanti? Pripun? Lah kok pripun kula? Napa nek sik kepripun? Lah iki lagune iki lho. Oh. Tingkat masuk. Oh, masuk. Nggih. Nek masuk ge keluar. Lah masuk. Yang kosek. Lah kan keluar dan masuk to. Yang kosek. Oh ya. Urung rampung le foto-foto. Urung rampung. Gua ke keluar saka tempat wisata. Oh, iya. Iki iki pikirane kuya kodho jorok-jorok makare keluar yang lain padahal aku ngandake masuk wisata kan mau dhuwur kono lho bukit bego kae mau lho. Jangan sampai belum masuk sudah keluar. Eh. Kuwi jenenge ra sida, ra sida piknik. Ra sida, ra sida piknik. Ra sida piknik, ra sida mlebu wisata. Ra sida. Tuh. Bikin lho. Tak tuh ku sing duelek-elek kuwi pikirane. Nah aku mau positif, stay positif. Oh iya. Catatan sajrone Yeah.
ya. Jenengi kancel, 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 kancel. Janji enggak tung gentak gentung. Iya. Arep dicatet ora? Catet dong. Iya. Dicatet nek lali. Anu gula seprapat? Iya, catetan. Catetan sajane. Wis lunas sing ngrasake pamrutan apa sing pam de, apa sing ngrasake kubu kasmara. Ha iya. Ya karang sinden-sinden kuwi wis terlatih ya. Iya, ya mung wis durung rabi kabeh. Sing urung rabi mung loro. Ha iya. Sing siji wis ora mangkat. Ha iya. Ora masalah. Iya. Mas Roni ya mung iskur iso gigit jari. Ha iya. Ngger kuwi ra mangkat. Ha iya. Mulane kowe karang separuh hatine dhek iki kuwi reng. Ha iya. Ha, aku saiki paham apa sing apa jadi pati kak ireng putih. Ha iya, sing ireng kuwi Mas Roni, sing putih iki Mbak Anggi. Ngecek ae. Asem telek cecak jare. Ora ya kuwi filosofis, kuwi temu ireng karo temu putih. Ha iya engko digabung karo temu giring terus digiring kok akhirnya temu lawak. Ha iya. Neng Jodipati kuwi bersenang-senang karo Anggi tentunya. Ha iya. Langsung dirica-rica karo Mama Jodi. Ha iya, ora masalah. Kowe kowe Mas Juang ki nek mayang suarane apik. Ha iya. Nang nek nyuarani ya sakit manah kula man. Ha iya ora masalah. Mulane kowe. Ha iya. Ki mau ana sing ngresakne apa? Ha iki mau kan kadung tresna. Ha iya. Kadung tresna iki mau rung dipinangkani pas apa? Gandrungan sumintene ten. Ha iya. Langsung sinuwun Baladewa aku ndelok wah aku ku ndelok limbuan lho reng. Ha iya ta. Wah doleran ora aku si sapa kae mau cangkek karo ha iya pokoke kae langsung mlayu gede si sapa bojone sing lenang kae wah pokoke kae jarike kecer lawer waduh aku ya nguyakno aku ya ha iya lagi jangan gelidik ora kowe mau wis gandeng wektune ya mepet ya sepurane kanggo para bintang tamu. Wah iya lagi setengah fragmen rindu wengi terus apa jenenge keamanannya teko bubar corona wis ora ana corona kok wis ana ayo mulane nah nanti Mas Sulis ki trauma bayangan aneng ngeleri ana dhisik age sritinon wah wis ngono kuwi wis grutuk dibubarke ha iya karang ya wis ha naudzubillahi min dalik
adohno sing adoh muga-muga ora ana plahara. Plahara kuwi udane ora ana musibah sing kaya ngono-ngono kuwi meneh. Heeh, wah jan nyusahke tenan kuwi. Ha iya. Seniman-seniman do ora diungel. Ha iya. Bingung arep ngopo. Akhire ya meng ngedali wayang. Ha iya. Pokoke iki toreng. Ha iya. Zaman iki lho. Heeh. Ngedali wayang iki mangsane taun 2020 wingi. Iya. Terus sing genah pasti kuwi saben nek poso. Wah wong adol wayang apik-apik, murah-murah ya kon. Ya iya. Mergane arek nggo bodohan iki dadi ra nduwe dhuwit, wayange dene kabeh. Iya. Nek wis wayange wis entek pekarangan. Iya. Pekarangane wis entek ngedol anu se apa? Kebon. Iya. Wong kebone wis entek didol kabeh. Ngedol apa pakan kuwi ditebaske. Iya. Ah pakane ora enek wis ora iso nandur apa meneh. Akhire apa sawah sing diono pakan kuwi mau didol. Iya. Sawah entek ngedol omah. Ya, omah entek urip ning isor jembatan, gelendengan. Iya. Gek nyanyi rasanya air mataku. Ngono kae. Kowe nek krasa nguyu gek nguyu wae aja timpet. Kena ora sak kok petit-petiti. Ha iya. Ngempet kaya wong ngempet apa? Ha iya. Ora masalah. Kadung tresna wonten Butia kajengipun minangkani boya kajenge disendikani boya konjumeneng aja ben jumeneng ayo mas kanca-kanca seperti itu seperti ora. Selamat pagi, Butia. Selamat pagi juga, Mas Da. Mbah, jane. Abiar, abane. Abane. Wis apa-apa. Ha iya. Isih awas sok esuk. Dasare angkine kuning seragam kabeh. Heeh. Seragame ijo ah, jan. Aja turut kandang. Kaya suket nek ijo. Heeh, makane aja turut kandang. Nek didilat sapi, ya. Ora dikayemi. Padake suket. Heeh. Sukete kaya ngene-ngene iki sapine ya apa? Ya wis. Ya kaya ngono-ngono. Ya sapa? Kaya ngono-ngono kuwi sing do. Beden. Aduh. Beden padake sapi. Heeh. Iki mbok beden. Oh iya. Minangkane kadung tresna. Langsung kemawon pun esuk. Bawani mawon lho esuk awake kula teseh sehit. Oh iya. Santai mawon bar iki iso ana lewung dan sebagainya. Oh, iya. Langsung mawon aku rada rapang. Oh ya wis ora apa-apa. Kok ora tau mu. Ora ya, Mas. Yo nganggo pemanasan sik apa to gerakan apa to. Tek wundu. Yung. Lamat was kan tenati jeni yen bo
pripun tempone kirang napa? Boten, sampun kepenak. Oh iya. Musik Mas Roni, musik Mas. Ate kesusu bang, Pak. Tangane aja kemitir-kitir sik, Mas. Santai wae, Mas. Oh, Sapa kuwi? Mas Roni. Santai wae. Oh, beten, beten iki santai-santai aja. Oh iya. Iya. Seneng kandang ya. Bacaan Sarwa Asri semangat sindene. Aten ndak tegas kabeh. Tegas ah. Ngapunten nggih Mas Da. Hah? Dangu mboten munggah dadi lali. Wah ya wajar kowe iki mau meh lali kok ya. Wis iki ndelalah aku nggawa naskah iki jebule ora sesuai karo wayang sing wis dicepakke iki. Waduh aku untung nggon HP ana cathetane dadi nggara-gara nganu iki apa no? Ya kalau kalau iki dibuka ngono lho. Oh, mesti kula buka terus. Heeh. Iya, mangga. Bacaan nih. Terus nggih Bu Tia, mugi-mugi katampi kinari ya Bang Libur. Ayo cari Mbak Waloyong lho ya. Iya. Ajen ya karang, ayo sinden serba bisa, Bu ya. Bisa serba, Bu ya. Ora jajo-jajo kowe urung nembang.
setengah dulu ya ben wong jam ki mlaku kok. Minggu. Ya ben. Brang. Ha iya. Iki sana pepeling kurung dipinangkane. Oh iya. Iki megane wis transfer, ora ngeluh kowe. Ha iya wis, kan dipinangkane berdua itu. Oh iya. Sapa? Mbak Saras karo Mega. Oh iya, men pinangkane wis. Heeh. Ha iya meneh, heeh. Men ngadeg. Oh iya, wis langsung bae tak tung tak lungtung. Oh iya. Ayo do budal. Oh iya, heeh, sawunge budal sowan sang penemban madu lanceng, madu bronto. Penemban madu bronto awake dhewe kirim pate kasih. Oh iya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluri para punden dalang sak mesmantara waluri kisah anugrah Al-Fatihah. Ayo budal, ayo. Yat langeneng kalanggana kelawan dan moncar tinoner kekonang surem sorote tanpa adang kasoran pacaring para nameng kekono dasaring mongso katiko ing tan kawusor kula semanten sangya pono-pono kawan sampun rampen anggenyo gegojekan madani ngelor oro rombo nalika semanten dumanti wonten sak madani pertapan ngeringin putih candrane tuncong teratepang oh.
andito kinarya rangsit pindho kembang ngacaping tawang susu angin ngendikone miyang kali engkang bombak semeber in honey